Jam siji bengi numis turu lali hari kula Alhamdulillah. pikiran baik aduh angin dikawat turun Alhamdulillah. Assalamualaikum batur-batur kanda jurig. Ketemu maning karo Reang Mang Asep ning Tabir Misteri. Matur kesuwun kanggo batur-batur sing wis pada mampir meng channel kien. Kanggo kandahan dina kien ana cerita sing yukarleni ning salah sawijining desa sing ana ning wilayah Kecamatan Patrol Indramayu. Yukarleni ki pengen nyeritakaken pengalamane dheweke ning tahun 2006 sewaktu masih kuliah ning Cirebon. Tadi Yukarleni ki ning Cirebon ki ya ngekos aja. Tahun pertama kuliah niburi dulure, tahun keloro ngekos, nah ki manjing tahun ketelu ning semester 5 berarti ki jaja. Manjing tahun ketelu semester 5. Nah Yukarleni ki dau ngalih mengkos-kosan sing anyar. Kos-kosannya ki modelnya ki rong lantai. Ning ngesor genae ibu kos keluargane, sementara Yukarleni ning dhuwur karo bocah kos sing sejen. Terus ki ning seberang kos-kosan bocah wadon kien pada bae masih duwene ibu kos kien kos-kosan khusus kanggo bocah lanang-lanang ya, iring kanannya ki di tembok gitu. Di tembok ana pagerek. Nah ning kono ku ana wiwitan sukun. Lamona ana sukun sing mateng ki kan nepluk mengsor je. Kone ki ya kenang bocah kos ki dipet, digoreng, dipangan rame-rame je. Jare Yukarleni mah enak je. Dicocolaken ning caos apa kayak konon mangane ki. Nah, dadi ning kos-kosan kuun ku Yukarleni ki dau genahi lah. Ya maune mah enak-enak bae, nyaman-nyaman bae senajan ana sing ngomong lamun ning kono ku jare ku angker. Mung bega ya kun mau masalah angker ki ya kalah kenang ya kose ki ya katone enak mewah wonge ki ning kono ku ya enak lah padang goreng sukun dipangan rame-rame bakat tuku Indomie ya barengan ngatenginane. Jadi kan kayak apa ya koro anggota kose ki betah kayak keluarga ya bebaturannya kan enak ruket ya kayak konon. Nah sampai nih salah sewijineng dina waktu kuwen dina Sabtu malam Minggu yu Leni ki sing awit sore dheweke memang wis ora enak awak ya kayak masuk angin kah. Dadi ki mung ngringkel bae ning peturone sementara batur-batur sing sejen pada jalan-jalan. Ana sing mang mall, ana sing mang bioskop, ana sing yambu lah pokoknya mas jagat-jagat. Dadi ning kos-kosan ki sepi. Langkah wong siji-siji acan ya mung akari yu Leni bae sing lagi puyeng. Nah, waktu kuwen yu Leni ki lawangnya ki posisinya ki ya dilongokaken ki ora akeh ora apa setitik kan. Nah toli ga Yuleni ki posisinya ki kamerane dheweke ki ana ning tungtung ya ning pojokan kan ning tungtung lagi Yureni ngringkel bae ndelengaken meng area lawang sing kebuka setitik kuwen Yuleni ki ndeleng ana sing liwat ser jana sing liwat embo ora jelas lanang ta wadone sing pasti mah ana sing liwat mang area tungtung ya mono kan wis langkah kameran maning je ari kun sapa mono kaken jare Yuleni ne mono kan langkah kameran maning mono kan ya wis mentok ya mang sore kan ya jero anu wis mentok ning lantai loro mang sore ya langkah anda maning wis mentok lah pokoknya melangkah dalan maning mono kakenku. Dadi ki Yuleni ki penasaran. Nah dheweke ki ngingok diglati langkah sapa-sapa celingak-celinguk kan katon pager pembatas antara kosane wong wadon karo wong lanang ki ning kono kan ana wiwitan sukun. Nah Yuleni ki ndeleng ana sepasang tangan kayak nempel ning pagere ki mung bega posisinya ki ning bagian kanan ning genae bocah lanang sing Yuleni ki katone ki mung sepasang tangan lagi nempel ning dhuwur tembok pembatas kuwen. Terus ki mau nema Yuleni ki ndarane ki wong arepan manek ta wong ya prewen rupanya ki tangannya ki geser je kayaknya ki ya ora kepegelen ora apa kah. Jadi kan kewedinan Yuleni mancing mun jero kameran
kayaknya mah duduk uang je kunku. Pikirannya Yuliani ki wis langsung marani mengmonokaken kayaknya mah duduk uang. Jadi dheweke ki majing jero kameran lawangnya diileb. Nah, lawangnya diileb ya Yuliani ya kewedinan ngringkel be ora suwe krungu rame-rame sing kos-kosane bocah lanang. Iku manakaken iku monok ya dadi ki rame lah ning kono ku. Yuliani ki ya nebak kayaknya mah bocah lanang ki ya pada ndeleng. Ya sosok sing lagi nempel ning tembok ku kayaknya mah pada ndeleng je rombongannya bocah lanang rame temen je ya ning sor ku seberang kana bis lah ada temen kita mau wedi jor jara Yuliani ki. Nah entas kayang konon rupanya ki iya aja cah perwakilan bocah lanang ki mono kena marani ibu kos kanda lamona mau ku ndeleng ana wong wadon merambat ning ning tembok kose bocah lanang ki. Hari ning dhuwur sih ana wong wadon tak beli soalnya mah ya sing kono ku menakaken arahe ki ya kos-kosane bocah wadon lantai loro je miange ku merambat-merambat temboke ku. Hari kun prewen carane je wong andane bega ning ngarep ora ning guri ora apa. Ya pokoknya masih dideleng kenang rombongan bocah lanang ku kayang konon je menakaken ning dhuwur ana kayane mah ana Leni je lamun ora salah mah. Ya wis engko takone ning Lenine je jare ibu kos iki. Dadi ibu kos ki mung dhuwur yang ngetok lawangnya Leni jora nok Leni aja iya Jemi jora nyeluknya Kimimi aja nok ya lagi puyeng je nok iya Jemi lagi puyeng kayaknya Leni wedi aja wedi dure apa aja nok mau ana wong wadon liwat menakaken kayaknya mah wong wadon ta wong lanang embu wadon bu lanang Jemi pokoknya mana sing liwat nah terus ku Leni ngingok mono rupanya ku ana sing merambat ning tembok Jemi. Oh berarti ki cocok cek ora apa sing diomongna kenang rombongan bocah lanang. Mau ku rombongan bocah lanang ku pada bae kayang konon pada ndeleng je. Pada ndeleng Jemi. Iya kayang apa Jemi? Ya ambu jare mau wong wadon je. Ih serem je ya. Mi ajang bedeni sih Jemi jor. Malah di bedeni pisan Yuliani ki kenang ibu kose ki. Iya jenok ora kelingan. Terus noke ora sapa ning kene dewekan bae Jemi je. Wani yari orang di bedeni mah ya wani Jemi ya wis lah engko Jemi mina laporan dikit rombongan bocah lanang mengesor lamun Leni ki ya mau ku ndeleng memang iya nasing liwat ya kayaknya mah duduk uang je ya nok dudu Jemi kayaknya mah duduk uang dudu apa nah ya wis ibu kosnya ki laporan ning rombongan bocah lanangku ana gajaleni ku ndeleng nyebrang manakaken kos-kosane Ira je bocah lanang-lanangan iya je mung bega sing kos-kosane bocah lanang ki balik maning monokaken kos-kosane lantai loro je kayang konon je iya ya wis lah temen Lenine lagi puyeng je blenakan diganggune oh ya wis lah Lenine puyeng apa Jemi je yang ora weruh je wis temen je ya wis tadi kan wis pada bubar. Nah sementara Yuliani ning dhuwur ki kedewekan di wedeni pisan jor kenang ibu kos kayang konon ku dadi dheweke ki prewen ya kita ki lah dolanan game aja, jadi dolanan game Yuliani ki, dolanan game ki ya mbuning komputer, mbuning laptop, boro-boro pokoknya dolanan game, tang, rupanya ki keringetan aja, masuk anginnya ki hilang kah, nah, terus ya gawe mie rebus apa ya, singkat cerita ki Yuliani ki waras, ya. Bengikuanku waras kah, batur-batur sing sejen wis mulai pada teka, pada balik dolan, nah Yuliani ki turu tenang, turun ning kameran. Lagi Yuliani merem enak-enak merem lawang kamerane ki ana sing gebrag je bruag rosa pisan kah mau sepisan brag mau bega wong lagi turu wong yaran entas nginum obat jora ndas masih blenger digebrak kayang kono kan kaget tangi ki celelengan maning ndas ki siapa sih je lah Yuliani metu menjabat celingak-celinguk langkah sapa-sapa kameran apa lawang kamerane bocah kosing sejen ki pada ngilep kabeh ning kono ku ana siji sing ngebuka jadi parani kenang Yuliani cah jadi durung pada durung jalan meneh gabung je gabung apane wong kita lagi puyeng mau ana sing gebrak lawangnya kita sapa je ya embu jalan ora buruk ora apa hari kita-kitahan masing mau ning kene je ora mendi-mendi iya je wong kita lagi istirahat je becek dititeni saja cah je sapa sing gebrak lawangnya kita iya wis tenang jara Yuliani balik maning mung jero kamerane. Nah lawangnya diileb, lampu kameran ki masih mati aja, lampu kamerannya Yuliani ki. Yuliani kan ya ngedeng, senajana lampu kameran mati, Yuliani wis merem, mung bega lamun ana wong liwat kan kerasa, radakan peteng jora. Petengnya ki nambah peteng kah, lagi merem,
ana sing liwat ki ning iringane dheweke ki kerasa Yuleni ki. Dadi Yuleni melek ki celingak-celinguk. Langkah sapa-sapa aja ya. Mung bae mau ku kita ku rasanya ku kayak ana sing liwat, kayak ana angine, kayak ana peteng-petengnya kerasa ning mata kah. Kayak ana sing liwat sapa aja lah, mbulah meremaning lah jare Yuleni ki meremaning kedadian maning ya. Ya durung apa masih merem kayak ana sing ngadeg kah kerasa aja. Petengnya kita tambah peteng ngaling-alingi dheweke sing sumber cahaya mbu sing di sumber cahayane ki. Pokoknya mah ya kerasa waya Yuleni melek rupane ku iya ana sing lagi nglayeg bae ndelengaken dheweke dhuwur ki ya sampai ndase ki bengkuk ya kenang pian ki sampai ndase ngebengkuk ndelengaken mung Yuleni. Ya kuwen ku ya kayane masih ngediarani kuntilanak ya. Mung bega kuntilanak ku ari ning film-film mak lambine kan warnanya putih. Ya kin mak lambine ki irengnya ki rada abu-abu kah? Apakah kelambi putih saking beloke? Apakah ya embuk ki ya sejen? Soalnya mah kelambine ku ora putih ora apa aja. Kelambine ku ireng, mung bega irengnya ki radakan kayak lawu abu-abu kah. Nah deleng kayang konon Yuleni ki arepan brek-brek ora bisa. Sampai akhirnya sosokun ku metu mambalawang karo ndeluk ki lamun andelak mah soalnya ki sundul ya. Ndeluk. Nah ndeluk manjing mamba lawang arep kuwen lawang kamarane Yuleni nembus ya cah. Blas sawise sosokun ilang miang Yuleni ki brek-brek ya. Brek-brek iki ana sing liwat. Ana sing liwat tulung. Nah sing sajene kan pada krungu, pada marani mung Yuleni. Leni dure apa Leni? Nang apa je Len? Leni dure apa? Ana jurig ya. Jurig apa je Leni je? Jurig apa? Ya Yuleni ini ki lambu lah pokoknya mah bengi kieu kita mau turunin kene aja mau turun dewekan kita nginep ning kamarane Ira aja ya Len yang anak bature karena ki Linda ya wis ora apa-apa je Leni koro kita bae aja iya Linda aja kita koro Ira bae dadi Yuleni kun ku bengi kun ku ngungsi aja cah ning kamarane Yulinda aja ora wani turun ning kono ku ditakoni kenang batur-bature nang apa je Len ana apa lemu lah aja sakien kandane suge ki maning bae aja sakin masih wedi kitane oh ya wis ora apa-apa batur-bature ge yang ngargai. Tadi batur-batur sing sejen kayaknya ki pada bae melu kewedinan mung bae lucune ki ari Yuleni mah jelas wedine kan wedining kuntilanak jora karena ndeleng. Nah batur-batur sing sejen ki wedine ngapa aja ora weruh apa pokoknya mah padu wedi bae kaya ngono aja. Tadi sing sejene ka pada meluan ngumpul aja. Sing kamere biasanya turu dewekan ya dadine wong loro turune ki pada ngumpul ka pada kewedinan. Ya sampai akhirnya bengi pada turu ya alhamdulillah langka gangguan apa-apa maning gitu. Nah waya esoknya kan dina minggu jadi ki langka kegiatan ning kampus lamun dina minggu bocah kampus ki kegiatannya ning kos-kosan aja pada bebasu pada mepeni klambi ya kegiatan kayang konon lah. Mangga sepe izin minum kopi dikit ya. Mangga batur-batur pada minum kopi. Alhamdulillah. Alhamdulillah kopi ireng mantap rasanya orang berubah. Lanjut maning menceritane Yuleni. Dadi esoknya kan esoknya kan dina minggu pada ya bebasu ana sing mepeni klambi ning kamar mandi antri gantiannya kayak biasa lah aja. Nah Yuleni kita ini memang radakan awan jam-jam 7:30 waktu kunku. Yuleni kita gara-gara ning esor ki bocah ki rame jare ki anak sukun sing nepluk je anak sukun sing niba ka oh anak sukun niba aja yo digoreng je cah digoreng. Yuleni kan ya semangat dadin anak sukun niba je wah iya digoreng mah enak. Nah Yuleni ki ndelenge sing lantai loro ki ndeleng nama ngesor ki yang ndeleng na batur-bature ku ya kayang konon lagi pada mau sukun terus ya sukunnya dipet. Nah Yuleni ki ndeleng mang arah kos-kosannya bocah lanang. Nah ning kono ku Yuleni ki ndeleng dadi bocah lanang mah durung ana sing pada tangi kayane mah jeca. Ya jam-jam semono ku masih pada turu kabeh karena lagi bengine begadang ta prewen mbu ora weruh. Yuleni ki ndeleng ning genah pepean klambine bocah lanang dadi ning latar kos-kosane ya ku ning kono ku ana sing lagi nglayeg bae sosok sing lagi bengi je. Sosok sing rambut awud-awudan
esuk aja ora bengi ora apa Yuliani delengakennya ki rambutnya ki abud-abudan ya dawa sebeyekan memumpe kan jerbag-bag toli ki ya raine ora patia jelas awaknya ki dhuwur ki sampai bengkuk aja. Nah sosokun ku lunga manjing meng salah sewijine kamerane bocah lanang aja. Manjingnya gaya orang mambalawang ora apa mambat tembok tembus les kayang konon Juliani langsung melayu mengesor cakitan deleng jurig anu jalan sing lagi bengi aja duduh sajen maning lagi mau kita daun deleng apa nah ibu kosega waktu kun ku ana ning kono ku nang apa jenok jeleni mi kita lagi bengin deleng jurig apa jenok jor deleng jurig nah sementara ana sing ngolai sukun ana sing apa ning kayaknya ki pada ngosip ya ning sor wiwitan sukun ki ana amben kan ning kono ku pada dodok pada ngobrol Yuliani ki nyritakaken ya pengalamannya dheweke lagi bengi mengkenen nah ibu kosnya kan ngerongokaken oh jakuwen jenok kayane makunku ya asale ku sing sumur kono sumur endi jemi sumur sing ning kos-kosane bocah lanang ku sumur ning kos-kosane bocah lanang ana sumur ta jemi ana je iya memang sing dhuwur mah ora katon kaling-kalingan tembok soalnya kan ning sor tembok je oh ning kono jemi iya paling ana lagi bengi kita ndeleng merambat ning kono jemi kayane mah nah bengen ki jenok ning kono ki ya anak bocah kos wis lawas wis 2 tahun sing keliwat 3 tahun sing keliwat ya arane ki Ida nah Ida ki bengi-bengi ki bengi minggu je pada bae dadi ki ya mepeni klambi bengi-bengi ki mung bae lagi semono mah sumurnya ki masih durung ditutup nganggo kayu masih kebuka aja terus nang apa jemi ya mbu Ida ku mepeni klambi ning kono ku arikun Ida jemi ning kos-kosane bocah lanang jar Yuliani ki bengen mah masih campur ya durung tak pisah kenang mimine ki ning dhuwure ki durung ana je ning dhuwur mah bangunan anyar je kudu ki lanang wadon kaya ning kono ngekose ki oh nah Ida ki mepeni klambi terus dheweke ki marane mung sumur arep ngemet pepean ta apa sing wis dibasu kenang dheweke ya arane wong apes jora dadi dheweke ki ya kegebur ning sumurku embuh prewen awite keplarak embuh si prewen apakah ana sing jongklokaken ya ora weruh intine mah Ida ki kegebur mung sumur suaranya kan gejubar jora ya suaranya gejubar untungnya gak bocah kos ki ana sing lagi pada midang ning ngarep ning teras pada midang pada melek ya rame pada nulungi Ida ki berak-berak tolong iya iya jak krungu kok dibalangna tambang jadi kan dibalangna tambang Ida ki ya nyindetaken tambang membayakane terus sing dhuwur ki diurat ya alhamdulillah Ida ki selamat mung bae ga Ida ki kewedinan jare Ida ki ning sor ki sing mantak gawe dheweke wedi mah ya kuntilanak jadi sore kono kuntilanake iya aja kayang konon je oh mengkonon nah rupane ki lagi kanda-kanda kayang kenen anak ndase bocah lanang lagi ning pager ndelengaken kuntilanak jeme jora ya bocah sing lagi pada ngumpul kan pada kaget astagfirullahaladzim ya sira jeden je ngaget-ngagetaken bae ya udine gemuyu hehehe je iya je njaluk aja cah sukune je ya mene aja bisa tak beli aja nyebrange bisa nah rupanya udin ki nyeluk bocah lanang sing sejen batur-batur cah nasukun gratis aja cah aja ki pengen tak beli nah sing mone pada ning jero kamar ki pada metu aja pada nyabrang monokaken ya pada melu mangan sukun jora cah matung ke je awas ya tuku anune tuku minyak gorengnya tuku caose jora jare ya si bocah wadone kuwis tenang bae jare bocah lanange kunane kono ki akhirnya ki ngobrol-ngobrol disambung maning ngobrolan mauku masalah si kuntilanak kieu ki lagi bengi nang apa je caira bocah lanang rame-rame ya diwara ana sing grantulan ning anu jadi tembok akeh sing deleng nah baru ta beli jeme je jare anu Sarip tadi ning kosanku ku ana sing ngaranne Sarip nah Sarip ku ya sebenarnya mah wis sering deleng je sosok kuwenku sering deleng je iya biasanya mah ya ning kono ning kos-kosane bocah wadon nemplok ning anu ning gendelane kiyen ki kamarane siapa sih Jemi sing paling pinggir ki lah kun mah kamarane Leni je yo Leni ini kan sing bener je sira ku jare kanda je iya reng mung jare Sarip bae dadi Saripku ya sebenarnya mah wis lawas ndeleng sosok kuwenku toliga Sarip mah ya memang bocah kan rada-rada je rada-rada prewen
Ya rada-rada dukun dheweke ki seneng tirakat, seneng ritual kayang konon. Mulane ge ya yang buka meran ning kono ku betah-betah bae sing dikit kan je ya ning kono malah kasing betah. Iya je bener penglawas-lawase ga sing genai kamarane Sarip Sakin ki ya paling lawas ki 2 bulan je. Soalnya mah kos-kosan kun kan bayare bulanan dudu bayar tahunan dudu apa. Harapan ngekos sebulan, 2 bulan ki olih ora apa-apa. Nah, biasanya masih genai kamarane Sarip ya paling gaya 2 bulan peng suwe-suwene kin Mas Sarip mah ya wis setahun luwih ki ya betah bae ning kono ku. Mau neman darani reang ki ya saking ora dikerjani ta prewen rupane waya Sarip cerita ya embu sering aja ndeleng kayang konon kadang lagi turu ya anak ning ngiringane dheweke mung bekas Saripe kan ya rasane ora wedi dadi ku ya bisa ndak temen kanggo batur je kayang konon je. Oh mong konon iya jar Sarip ku ya seringnya aku nempel ku ya ning kono je ning kamarane Leni ning gendelane ku naplok be dadi eroke ki ya nutupi gendelane Leni kaje mulane ke Sarip ku katon lah wedi lah jor jare Lenine ku tas kayang konon tas cerita kayang kun. Nah sewise ngumpul-ngumpul kayang konon ya wis pada bubar karena sukune wis entek kurangane pada balik meng kamarane dewek-dewek aktivitas maning sejege dina kuwen Yuleni ki dadi kewedinan jecah ning kameran ki. Dadi Yuleni ki ya lamun turu ki ning kamarane Linda. Kadang Linda sing turu ning kamarane Yuleni. Nah, mungkin ki lamun turu ki ya wong loroan bae mung bega sing aranne privasi mah ya tampune dewek-dewek. Kamarane Yuleni kanggo ndelah barang-barange Yuleni, kamarane Linda ya kanggo ndelah barang-barange Linda. Mung bae lamun turu ya bareng je. Pengikin turu ning ngendi je ning kamarane Ira bae Jelin je. Kadang ya ning kamarane Yuleni kayang konon. Nah, soalnya mah apa? Ngalami dewekan tadi ki ya nanggui maning je Yuleni ki. Kin sing paling jelas pisan waktu kun ku Yuleni kan lagi munggah sing ngesor marani mung dhuwur. Nah, waya wis tekang lorong kos-kosan kan kamaran kos-kosan kan pada adep-adep. Nah, arepe kan gawe lorong yo ora. Ning kono ku Yuleni ku ndeleng, ya sosok kun ku lunga ki mana marani meng tungtung ya meng kamarane Yuleni ndeluk ku ya gel konon Yuleni ki langsung kelabruk ya lemes dedes ndeleng kayang konon ku. Sosok kun mah lungane ki ya ora dengklak-dengkluk ora pelungane ki kayak numpak sepatu roda kan nyelarak ya selarak ya. Nah ninggange ku anak bature Yuleni sing metu sing kameran deleng na Yuleni wis lagi nglambruk bae ning pinggir randak ya melang tiba. Tadi kan Leni dure apa tulung jacai ki Leni ne dure apa tulung. Nah batur-batur ki ya pada metu akhirnya Leni digawa meng kamerane Linda. Soalnya mah digawa ning kamerane dheweke ki ora gelem Lindane gak metu sing jero kameran ki. Nah ngapa jelen sirane jelen. Nah yu Leni ndeleng na Yulinda gak pada be pucet ceraine ku. Linda siraku pucet kayang konon dure apa. Iya je mau lawange kita kan nglongo ana sing liwat jelen kayane masing dideleng kenang ngira dhuwur je bengkuk jora rambutnya awud-awudan klambine warna kelawu glumbrang-glambrung compang-camping. Iya aja kuwen sing dideleng kenang kita ku. Tadi Yulinda gak pada bae ndeleng ya mulane ke ya sejege dina kuwen lamona mendi-mendi ki lamun turu ning kameran turu ki selalu wong loroan je soalnya malah lamun dewekan ya seringnya ki ditekani je cah terutama dewekane ki bengi terus ya ning waktu sing suwe ari turune wong loroan alhamdulillah je ora lok diganggu embuh aneh ku kayang konon senajana horor kayang konon mencekam ning kos-kosan ku mung bae Yuleni ki ya ning kos-kosan ku sampai tekang tutuk je sampai 2 tahun ngakos ning kono ku aneh je senajan dheweke kewedinan mung bega ya seru kah terutama ya kun mau kekeluargaan anggota kos-koseke pada gorengi sukun pada ngobrol bareng je ya kun sing mantak gawe betah mah ditambah maning kenang horor-hororan kun je ceritanya gaya pragat mung semono bae matur kesuwun kanggo batur-batur sing wis ngrungokna tekang detikien. Mudah-mudahan ceritanya ya bisa ngibur ya bokatan tayange telat kayak jaluk kampurane bae soalnya mah ya lagi akeh kesibukan waktu-waktu kieu ki sibuk turu. Matur kesuwun kanggo batur-batur KB jaga terus kesehatannya reang pamit undur diri. Assalamualaikum.